Nyakar iki. Cakare sing loro. Iki wis tuwek ya. Wis. Wong ora kok. Ngono ya. Iku ngabruk ya. Ora. Nyakar sudah. Tuh guys, burung hantu guys. Ini api tahu diklepek-klepek setengah kiloan barang dino kan? Iki to? Iya. Oh, ayam. Iya, dari sapi mah yo. Wah, no. Ngoceh ngoceh ora panganane boros. Iya, panganane duwe terus nek. Nek bengi no wae. Dari bahasa ini pernah. Karo Meteni. pakai boleh. Albat itu. Ini kan. Cangkrik-cangkrik kok sayang. Itu kan. Nah, awannya ora bergairah ngono ya, jenis burung kayak ngene. Wes ah. Jerupane den. Pas melek kae, malam.